masuk rene nduk. Kanggo nyanyi. Suaraku entek. Jelu. Jelu. Aku paling penak buta. Jelu. Jelu. Nah, iki kari sitok mbokne. Mbokne habis. Kalau gue tahu cale. Bos ya bos. Iya Pak Sanu. Kae mau lup-lup lah aku bareng aku mau salin. Putraku si ande-ande tumuruna ana putri gangga-gai putrine kang ayu rumane kontengmu konteng ijo ing dadi asmane. Aku akan masih tetap dengan pendirian. Lah kok enek wong kaya ngene. Ambune kaya batang. Oh. Iki adewe wis teko pinggir kali to? Iki wis tekan pinggiring Bengawan Solo. Berarti Berantas. Berantas, Ding. Oh berantas. Hui. Ayo, anu selakmu ditinggal karo. Kowe babas dlungup. Kali, Ngarep apa, Mas? kali, Mosok to? kali. Ora ane lho. Oh, ini ceritanya. Cerita. Opo kowe pakai Duh, Iya, Mami. kenting pink, kenting ijo, kenting kuku, kenting putih. Iya. Dulurmu kenting kuning karo kenting ganyong ning ndi? Sapa roh? Aku ndak roh, Mi. Ndak roh, aku ndak roh aku. Kamu semua itu tak dadekne anakku kabeh. Enek adikmu sitok ning ndi kok yamene belum pulang? Mungkin kendaan di belakang, Mami. Apa? Di belakang Mami dia, Mami. Di belakang tadi pacaran mungkin, Mami. Iya, Mami. Kurang asar. Aja, Mami. Maksudnya sakwune beduk lho wong iki. Pelenting ganyong, pelenting kuning. Jabang bayi yamene urung mulih ning ndi to? Awas nitan ana mulih lagi kesiles. Kesaru praptaning klenting kuning kalian klenting ganyong sanalika dumrojok tanpa larapan si klenting kuning kalian klenting ganyong Klenteng kucing. kucing iki lho kucing MC kan lho kuning Telat, Mbok. masalah sik iki sapa Sampeyan ra ngerti. Iki ngono Sanju Kediri. wis kowe iki Jare kon dapuk kleting ganyong. lah ya kok iki klenting ganyong kok nyapa nggawa pacul Golek wedi, Mas. mati Pun kula urusane. urusan iki Ganyong! anakku Ganyong, Wonten apa? teko ngendi? Jam piro iki? Jam piro? Yo jam yamene biasanya aku ning poluan to, Mbok. Nggih.
Klenteng kuning mbok jak ning ndi? Simbok didelok tangga-tangga kiwa tengen malu. Ya mene rungule teko ngendi? Sampeyan napa ora nyawang, Delengen iki. Bendina sampeyan mung trima ngongkon-ngongkon tok. Anak-anakmu liyane iki apa ora tau mbok kongkon? Klenteng kuning, klenteng ijo, klenteng putih, klenteng ungu. Lek kon lumba-lumba sepurane tangane glodhoki. Glodhoki ya ndek ya. Piye? Glodhoki. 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 Kaya ayu-ayu rupane anakmu. Jaya. Delok bocah ayune kaya ngene iki. Mosok to, Mbak? Mosok ayu. Ganyong. Ya mbok dulure dhewe apa ya ora oleh. Awak dhewe wong loro iki lho ya ayu ya. Lah iya, ning sampeyan iki kebangetan, Mbok. Nyapa? Sampeyan sio-sio aku karo si Klething Kuning. Padha-padha anake ning sampeyan beda-bedane. Aku bendina ya wis nyuci baju seperti ini. Delok. Iki. Sing mau umbahi ndi? Ndi? Coba, ndi tutune? Iki lho, Dulur. Bendina Klething Kuning ngombahi pakaian Lea. Sampeyan nomor ora kebangetan, Kamer. Leyake rasa diomongne. Maksudnya pakaiane sampeyan. Mosok ibumu mau kon joget. Piye? Jeneng Nduk, Dilan, pakaianmu, jarimu wangi ora. coba ligane. Minggat. Sembrono karo dulure dhewe sak penake. Aja kok sia-sia to, Mbak. Iki mau kathoke sapa iki mau? Ukurane gedhe. Bar pas ning kali iki tak jajal. Tak sampe tak lempit lho, Mbak. Batin iki ukurane sapa? Kuwi dekku. Kok tak iso. Mosok kathok kaya nganggo sarung, Mbak. Klenteng kuning. Dalam. Sesuk-sesukne rasa mau baleni. Umbah-umbah ya umbah. Ning sing resik. Pancen Klething Kuning nek yamene iki jame mendesah, Mbok. Iki mbok biasae to, mbok kanggo ndesah barang iki lho. Kae sawangan. Klambine mbak-yumu regane larang. Tas-tase barang lek umbah sing hati-hati. Tak tukokne tas. Tas apa? Ijo Alfamart. Tas apa ya Alfamart? Tapi larang. Saiki mangsamu. Ora kaya tasmu. Mbok yo ben leren dhisik to, Mbok Sisi Klething Kuning. Iki bar nyambut gawe mulai isuk sampai sore ngene iki kok isih sampean kongkon terus. Gak iso leren-leren apa? Penggawean. Aku mang lho ya krungu kok ngisor. Sing sabar, sing sabar. Mbak-mbake dikon nyanyi kabeh dhewe enggak. Awakmu ki mbak-mbak ya apa? Ora iso. Wis mulih aku. Geng motor, minggat. Wangine keroyokan. Wong kok rumasau karo dulure dhewe kok iso semena-mena. Kowe arepe baleni. Baleni piye? Aku belani dulurku Klething Kuning. Heeh. Mas yo aku lho anake sampean di luar kandungan. Aku tetep trimo, Mbok. Aku bayi celengan. Bayi tabung. Aku kok krungu jare kok Klething Kuning ora dikon nyanyi. Iso nyanyi. Iso. Sampeyan apa Saged ngene? lho. Anake sampean ku wis cilik wis belajar nyanyi. Ning ndi? Poluan. Dhisik tapi. Rasa ngicik karo simbok kowe. Lah nek sampean ora percaya dijajal. Jajal. Mulane aja pilih kasih karo anak-anake sampean sing papat kuwi. Suaramu. Iya. Rasa nyanyi. Wes umbah-umbah ae. Masa kono lho. Padahal aku iso eplek kenyes batu Kowe aja ngenyek lho. Kok ngenyek iki ra iso nyanyi. Dhisik awakmu. Wi, iki Klething Abang wi. Kowe dhisik kan mantane anu. Klenteng eping. Klething Ping. Iya. Kowe dhisik mantane Pak Eko ketoke dhisik kowe. Siap. Iki belok kowe mesti kowe. Siap. Rungokne iki nek pengen ngerti suarane Klething Kuning. Klething Kuning. Ya.
awakmu kudu sabar dadi menungsa ya. Ora usah awakmu susah, ora usah sedih. Mas yo dinyek karo mbokmu karo dulur-dulurmu. Sementing awakmu sabar ya. Aku sabar. Ayo lagune Gubuk Asmara. Lagune apa Pak Delang? Yo manut Kelenteng Kuning no. Sabar, sabar ya. Heeh. Wonten pamundutan? Lho. Kene sing arep njaluk kowe renek. Aku iki mbok Sopo aja arep njaluk? rasa elek apa ya Hah? kelem. Sing njaluk kowe sapa? Iki anake sapa iki? Iki sinden. Oh sinden. Gawane dalang kok. Mas aku Iki kodak. ngono, klendeng terakota. Sing hati-hati. Apa? Awas, lek nyekel mie sing hati-hati. Iki tak tipe brewok. Kuwi lek sampe ceblok rusak mie larang ngono. Lek ngelune sing aku pelet langsung cekel. Boe jangkut buluk. Lambe gamblek. Ayo. Akan ibu dan mbak-mbak semuanya. Gatel. Iya, aku yo iso eplek kenyes gatel. Gak usah elek. Wes kuliah ngono. Musik. Kene Nduk. Doraemon. Doraemon matamu. Niki napa leres griyane Mbok Rondo Karang Wulusan. Sekarang urusan. Oh, nggih. Mriki. Piye, Mas? Arep nyapa? Jenengan kangaran Mbok Rondo Bulus. Bulus matamu. Mas. Karang Wulusan. Sik, Mas. Pemaine ngadeg lho. Lungguh ae. Katokku mloro to, Pak. Aduh, Mbok, lali aku. Piye? Wayahe asok mekar ya. Iki jelas petugas mekar iki. Wes. Utang terus. Ngapunten saderenge kula mriki badhe wonten perlu. Enten apa, Mas? Niki yuga sampean 1 2 3 4 5 6 Arep sampean tebas to, Mas? Tebas. ditebas prasamu jajan. Lah dihitung nyapa kok iso ngitung? Padane jajanan tebas. Lah sing gangsal niki kok ayu lah sing setunggal kok kecoa niki kok sinten kok? Kayak salah kedaden, Mas. Oh. Anakku salah kedaden. Beke pados jodoh. Nah, kula ten mriki karep anak jenengan. Piye? Rene, Mas. Ojo, Mak. Piye? Ngomong apa we? Kula karep yugane sampean. Kowe arep ngeser anakku. Iya. Idumu lho. Ya ayo tane idune lho. Anakku ya ayu. Iki besok bakal arabeke karo CEO. Ora kaya kowe kuwi. Walah masih CEO yo gak gelem ndek maratuwa koyo bolos koyo kon. Ora gelem minggat, Mas. Nek pancen anakmu ayu-ayu yo, anakmu sakmene kaya ayu. Saiki budal nang omahe Mbok Rondo dadapan. Ning kono enek son-sonan to, Mas? Cekso nang kono kan. Tak pongor. Lah enek apa ning kono? Jerodomo son-sonan. Nang kono iki anake Mbok Rondo saiki golek jodoh. Jaluk diundang-undangi. Ning Dadapan. Nah ancene anak peno ayu kabeh lho, gowon rono. Tenang. Heeh. Lah, Wes mari lah budal ronan, Mas. yo gak usah mari iki yo langsung bareng rono. Aku metune bareng Pak, katokku melorot lho. Nduk. Ayo melaku. Saiki milu biyen, milu mami ning dadapan. Ning kono enek Joko golek bojo. Kamu nggak boleh ikut ya? Nggak. No. Lah kene iki padha anake yo anu kudune Lah ora beda dong. Beda ini beda dong. Nduk, Beda dong. rendeng. Halo Mami. Mbakmu wis dandan ayu-ayu. Kowe kaya ngono rupamu, Kowe arepe melok, Mbak.
Lah wis ayu kaya ngene kok kurang ayu piye ta, Mbok? Kurang ayu. Nduk, didandani, Nduk. Tak dandan Dipacai. saya. Ayo. Melu tak pacai. Mau. Sing apik lho ya. Aja sia-sia karo adikmu. Ono didandani. Didandani tenan, Didandani. ning oleh melu tenan lho ya. Nduk, plendeng abang, plendengmu, plendeng kuning. Ayo. Buka. Oh, keluarga edan. Kudune ki rias ning salon. Lah iki kok malah digone ning sablon. Aku udah cantik apa belum? Aku cantik. Cantik sekali tau? Makasih. Uri ngaca sik jajal. Wah! Oh, wajahku dhewe tiba. Iki adewe yo melu rana ta? Awake dhewe melu Melu ngetutne dulur-dulurmu munggah-munggahi si andandilmu. Ayo, Ayo, ayo. ayo. Kocap kacarita nenggih ngacarasaken wonten ing Kali Brantas. Ing ngriku wonten wujuding yuyu kangkang ingkang hanjagi ing Kali Brantas. Kados pundi ta wujudipun yuyu kangkang? Sumangga dipun pirsani sesarengan guyon maton. Lek. Iringane urung wayahe. Metuku kapan suwi? Iringane mak mlebu sik. Beh. Urung wayahe. Bubuh ae metu. Ayo Mas jangeran Mas. Pantes yo majakmu. Pantes. Yuk. Nah, iki lho metu. Aduh. Iki ana ing kali. Iku minak jinggo. Kuintet iki yuyu kangkang. Kok entet lho. Warane piye? Kurang gede. Kurang gede. Kurang medun. Beh, suaramu kok suarane jandu. Iki kumpuke gandu. Kumpule jandu. Yuk, yo. Dut. Ana ing kali. Kali ndi? Kali Brantas. Kali Brantas. Yaku kanaran yuyu. Yuyu dono. Bangkit yuyu. Yuyu kangkang kok yuyu dono. Yuyu kangkang. Sapa sing rene tak kangkangi. Tak tulungi. Tak tulungi. Sing Nduk, penting. plendeng. Ingat. Ting. Sapa? Gruyu. Kok iki gundeli botol iki. Ih, takut. Macam apa tuh, Lek? Macam apa? Pangeran kopi brasku.
Wis sapa? Aja liwat kene. Sampeyan Mbak sapa, yang Mas? guyu brangut bedae ana. Mbak yang mesem brangut bedae dadi apa? Duk, gaspol jangan. Digaspol jangan. Wong edan. Sampeyan sapa? Ya aku Kang aran sapa lah? Yuyu Kangkang. Kepiting. Kok kepiting? Yuyu. Kepiting. Yuyu Kangkang. Kepiting asam manis. Oh. Iki anak-anakku tak jak ning dadapan. Ape liwat kene? Tidak lebih. Boleh. Boleh. Kleru cangkemku. Masa nyebrang ra oleh? Ora oleh. Ceritane iki kali ini banjir. Oh, Arep nyebrang ra iso. Ah, rungokno dalange. Masa numpak gethek ra iso, Mas? Ora iso enek numpak gethek. Yut ceblok. Yut ceblok. Ajeng mriko lho, Mas. Aja ngawur. Masa ra lalalala. Iki ngono isih banjir. Kawas kenter. Aku njaluk teh bot. Bot. Ora apa-apa enek es jer. Cangkemmu basa. Kowe aja liwat kene. Iki lho Mas, anakku ayu-ayu lho Mas. Iki anakmu kabeh papat iki. Anakku. Awi. Iki anakku. Tenan lho Mas. Mboke kok koyo bataku. Ice ya Mas. Enggak. Iki banjir. Oh banjir. Ya ampun. Lali. Kowe liwat kudu enek. Tak liwatne ya, tak sebrangne. Kowe ape ning ndi? Apa ini dadapan? Dadapan kono. Tutup. Sing buka ndi Mas? Sing buka ndi? Ora nek sing buka saiki tutup. Tapi nek dadapane mbok rondo dadapan. Rondo dadapan. Oke lah ya. Iki lho Mas. Tak sebrangne tapi enek apa nih Lang? Ono syarate. Ono syarate. Syaratnya apa? Rukun Islam. Kok syarat ya rukun Islam? Apa? Ono syarate gelem diambung. Oh iya. Tak kei piring. Apa piring? Pipi sairing Allah pipi sairing. Pipi sairing. Duk. Iya, Mami. Ya ampun kadal diceluk mami. Kowe koyo bagong. Koyo bagong. Sak koyo bagong. Ice ya Mas. Ya. Duh. Iya. Iki yuyu kakang. Oh gelem nyebrangne kowe pokok njaluk piring. Apa itu, Mami? Apa Mas? Pipi sairing Allah pipi sairing. Njaluk pipi sairing piye gelem ora? Takut ayo, Mami. Nggak mau, Mami. Gelem lho jarang diambung blekok iki. Nggak mau. Kok Iki Mbok rondo Sontolohan. Borondo karang urusan Sontolohan. Jeneng sapa ratu? Rondo Karangulusan. Karang mulusan. Nak kowe ora gelem aku mulih. Se Mas. Lek ra gelem dhek mulih lho. Murek lho dhek. Kowe ora mungkin ape liwat ning kene seberangan kene kali gede. Ya udah, nggak mau, Mami. Tapi kalau kita nyebrang tapi yang dicium ini boleh nggak? Endi? Ini. Aspal Singowi. Iya. Ini Lah. dicium. Aku liayi. Aku gelem nyebrangne mboke, pokoke ndase tak uyuwi. Gak. Jendengenane wong kuwi kadas. Yes ben. Gelemku ya kono kuwi. Piye nduk gelem ora nduk? Gelem lho nduk timbang ra sebrang. Kowe lek ora gelem ora mungkin iso nyebrang. Sapa? Iki sapa sing? Sing kuwi Mas, sing pink sing Ini cantik. Keping. Ini cekelen ngene aku. Loro. Nadane. Nadane ya kowe engko mlaku karo aku ning pojok kono. Ala singop, ala singop. Rodok ndek, Nduk. Aduh, korekku ceblok. Nadane ora kuwi. Aja guyu tak bacok cekelmu. Enggak. He,
Son brewok. Ini tangan. Nongko entah aja meng. Jare brewok. Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, daripada kamu naik ojek, mendingan tak gendong toh. Enak toh. Jeluk. Dadi trok. Aku sesuk dadi ngene neh. Kowe melok ora? Enak. Asik. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Daripada kamu naik ojek, mendingan tak gendong toh. Enak toh. Loh, piye? Gak apa-apa, langsung kene nduk. Kanggo nyanyi. Suara guntek. Celu. Aku paling penak butuh. Celu. Nah, iki kari sitok mbokne. Mbokne yang bisa. Kalau gue tahu cale. Bos ya bos. Iya Pak Son. Kae mau lup lah aku bareng aku mau salin. Ya kalau gue tahu cale lo bercepet. Wedok. Ya ampun. Jari Malu. Ya ampun. Wes budalo ning rondo dadapan. Wes, Ning kono aku nek cari ade lembut. Budalo ning. Sopo nih? Lah kok enek wong kaya ngene. Ambune kaya batang. Oh. Iki adewe wis teko pinggir kali to? Iki wis tekan pinggiring Bengawan Solo. Berarti Berantas. Berantas, Ding. Oh, berantas. Hui. Ayo, selakmu ditinggal karo. Kowe babas dlunguk. Kali, Ngarep apa, Mas? kali, Mosok to? kali. Ora lho. Oh, ini ceritane. Ceritane lho wis ora ini. Kali, buduk. Emi. Lah sampeyan ora gelem nulisi. Lah lambemu wis ning kene nek yen kakang iso nulisi kowe. Dalam sepeda. Kowe kaya salju kowe. Lah terus iki carane nyebrang piye? Yo nyantai, lagi kaline banjir lho. Oh iya. Lah engko sampeyan wae dhewe tenggelam. Ceritane lho nyapa malah mancing iki lho. Lah refreshing lho, Mas. Refreshing. Kuwi ceritane awakmu arep nyebrang jaluk tulung yuyu kangkang, nyapa mancing. Sopo? Ngomong Rupane elek, ambune prengus, ambune kaya telek lencol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, piye? Toprake nganggo assalamualaikum iki lho. Nuwun sewu. Nuwun sek. Mati. pancene kleting kuninge kok Eva Tayat kok. Mboten pondok ya, kleting kuning. Biasa ae ora usah salam. Sopo? Udah ngobrol. Ambumu kok ora enak. Bocah lebus. Sawo. Nuwun sewu. Kula klenting kuning. Wis ora tau to, Dik. Mbok kene tak dusi ati. Apa wis sawo jenengmu? Klenting kuning. Kelenteng kuning. Iya. Kowe nyapa kok liwat kene? Aku arep nyebrang ning gone Mbok Dik dadapan.
Mbok De. Mbok De. Pancen nek Mbok De ning ngono Mak De sing ning omah ya. Mbok Rondo dan Mbok Rondo. Ayo, Mbok Rondo dadapan. Wes, aku wegah nyebrangne kowe. Mas, lah iki mau lho, sampean nyebrangne dulur-dulurku kok iki wayah dulurku sing iki kok ora gelem. Gampang. Aku ora gelem iki kan iki jembatan cilik to. Liwat dhewe. Iki jembatan cilik. Iya. Pring dawa tok ndujur. Aku wis tau liwat kono medeni, Mas. Kowe liwat dhewe. Nak kowe liwat to. Wis rasa aku sing nyebrang. Lah kali sakmene gedene kaya ngene kok terus kok nyebrang. Heh? Yo mbok tulung ana to, Mas. Kelep ya apa ya karepmu. Yo Aku jaluk gendongen tulung. kepiye? Dah, aku gendong Aku awakmu. jaluk gendong kayak mau Mah. dipeluk. Ambumu kaya kelek lencung. Ora Mas. Nek diumbah banyu anget gurih kok. Apa nek Apa nek digodhog sik? ora iso nyebrang dhewe liwat kono. Iya dhewe. Aku gelem nyebrangne ning syarate kae ketok sing tak sebrangne. Tak syarati. Kowe liwat to, tak gawe jembatan. Sik. Ongke rio. Ongke rio. Oh. Dadi Apa, Mas? syarate ben ketok peteng. Iso nyabrang tenan. Weh, aku ora mungkin napene. Pokoke kowe ketok peteng. Ya. Jangkrik. Idep lagi ganti di rai di opo-opo. Wes, Aja guyu. Enggak, kamu Ah, jangan. disio-sio kaya ngene kok. Ora disia-sia tambah ayu awakmu. Ayo tenan to, Pak. Ayu takono penonton. Pripun, Pak, Bu? Kula ayu mboten. Adewe iki ayu. kowe liwat to. Wis, aku enggak percaya. Aku wis lara atiku. Ya apa? Mbok gawe gelot kon nyabrangne ra gelem. Moh aku. Tenan kowe ra gelem. Moh. Ndek kleting kuning. Iya. Kae. Jupuken pusakamu. Masak ngendi? Kocap kacarito. Klenting kuning angsal senjata saking dewa. Duk, klenting kuning aja ngomong sapa-sapa. Iki mau aku oleh titipan saka dewa. Yen Yuyu Kakang ora gelem nulungi awakmu nyo. Tak kei sanjata. Sapa sing mbok sabet karo cemet iki mesti sambate ora karuan. Sabetno gunung jugruk sego rasat. Tindakno, Nduk. Matur sembah nuwun. Yo, heeh. Sanju. Pripun, Pak? Sing disabeti Yuyu Kakang nyapa kowe kok? Efeke lho, Pak. Oh, Bendal, Pak. Mbah, Yuyu Kakang. Nyetrum. Heeh, yuk. Wedan, hei. Aku kalah. Ati tenan kowe. Sok sapa wonge? Ho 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 he ho ho ho. Tepil. Malah kok jaranan. Aku bakal dadi patung. Kok dadi patung? Sambat yen kalah gelem nulungi kok dadi patung. Wis, awakmu ning kono ae dadi wiraswara dibanding nek dapukan. Aku kalah kok. Kalah tenan. Kalah. Wis ngaku kalah. Wes kalah. Sumin kira aku bakal tumuju ning desa dadapan. Yo. Ayo, Nduk, budal ditututi. Sik. Meow. Tak buka banyune. Melayu apa ora iki? Hoi. Ayo, ah. Kowe iki lho nyapa. banyune wis disilakno kok renang iki lho.
nek kare sithik cetek anu lho. Aku ngadu jobotan ya. Melaku biasa. Iki kowe ta mlebu ora? Ayo, budal. Ayo. Melaku biasa. Selamat laku. Sik. Sepedain lah. Sepeda sama mbok colong. Hek. Ane sepeda sama colong. Ngajarosaken ing desa Dadapan. Lho nggih kawontenanipun Mbok Rondo Dadapan. Kalian ingkang putra si Ande Lumut. Anakku. Ger. Ande lumut. Kostumku nek ndi? Ya, ande lumut tak kostum barang. Ger. Putraku ande lumut. Oh, alah. Nggih, Mbak. Ande lumut Eh. gereh. Ande lumut kok jaketan masuk angin ya? Rene. Sik, Mbok. Sik nganu, surjan. Mbokmu ayu persiapan ket sore. Aku ya wis dandan ganteng iki lho. Ganteng maksudmu apa iki? Cah tamburi ngono, cah son ngono. Dibuka, Pak. Iki surjane ning ndi? Ora usah nggih sorjan dibuka. Kelakuanmu mesti. Dibuka. Dalam boleh tasku. Penonton Ande lu. penasaran. Oh, alah. Jane ande lumut apa peyek? Kudune nganggo slop iki lho sandale lah. Tadi sandalku. Lho, iya ndek lumut milenial sandare kerok. Yuk sandale wis benang merah. Oh, alah gereh. Ger, Sandal. putraku. Ande lumut yo tatoan barang ya. Tatoan matane. Lah kuwi Masuk angin ngono. Ger, putraku ande marmut. Niki sanes andane marmut. Andane curut. Coba kowe rene ya. Pripun sibu? Alah. Kamangka awakmu. Kowe buta ande lumut kok. Butane wis mati. Role ora meniki. Ya ora lah. Kamangka awakmu wiwit cilik iki wis tak openi. 4 sehat, 5 sempurna. Gak mangan MBG. Zaman cilikanku durung enek MBG, Mbok. Ya ning awakmu iku olahraga ya olahraga. Ning dijaga awake ya, Ger. Terus awakmu cerita ning aku golek jodoh nganti tekan yahene ora enek sing mara. Ya golekno rondo-rondo kene lho, Mbok. Lah lek delok praenanmu prejenganmu kaya ngono apa ya kaluro. Kurang gagah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, Lho, ya ampun Bu Lurah. kok bulurah lho. bulura matamu ya. Mbok Rondo Dadapan. Mbok rondo dadapan. Oh, nggih niki leres jenenge Mbak Ronda Dadapan. Sampean sapa? Kula Mbak Ronda karang lulusan. Mbok rondo sapa? Mbak Ronda karang lulusan kula paringan asma Mami Mita. Pangapunten ingkang kathah Mbok Rondo, panjenengan napa sampun napa niku? Mbok. Apa niku? Panjenengan Napa niku? napa diperkosa? Boten, kula sumu mantu diadel-adel kali kae. Aku wis mati, Pak. Aku wis ning mburi enggak. Oh, meneng lah mati. Jenengan ngriki wonten perlu napa, Mbok? Niki kula ngaturaken anak-anak kula plenting abang, plenting putih kali plenting-plenting. Lah
pancenan arisan. Anak arisan pripun to, Mbok? Niki anak-anak kula badhe ngunggah-unggahi ten mriki napa wonten Joko ingkang pados garwa? Ngunggah-ngunggah Kang Putra? Nggih. Ande-ande lumut? Si. Sinten ingkang badhe ngunggah-ngunggahi, Mbok? Nggih niki plenthing putih, plenthing ungu, plenthing ijo kali plenthing pink. Coba aku pengen ngerti kelenteng putih. Nggih, Mbak. Coba maju rada rene rada rene. Wah, ande lumutnya kebagus. Ande lumut lah sawat rumendase lah. Kaya jamari. Jamari. Awakmu ora ngerti mak-mak sawangen nyawang aku dandan kaya ngene sajake kaya do kemecer. Modelmu tuku rantai. Kelenteng putih, apa bener awakmu arep ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut? Nggih. Bocah kok ayu kaya ngene. Masalah dedeg piadeke punel. Yo, Salah delok. sego MBK punel. Awakmu apa tenan seneng karo ande-ande lumut? Iya. Coba tak tarine ande-ande lumut. Nggih. Mbok karo calon maratuwe ku basa. Cangkemmu gak diajari ambek mbokmu yo. Mboten. Ya apa rek? Oh, sudah pakai bahasa Indonesia dia. Terus sing marahi aku kuru iku mbokku galak. Putraku si ande-ande lumut. Madep rono. Sik op. Iki pancen sakmene yo. Iyalah, Ya bener. putraku. Putraku si ande-ande lumut. Tumuruna ana putri kang gawe-gawe. Putrine kang kelenteng putih jenenge. Kelenteng putih iku kang dadi asmane. Aku tak mau, Ibu. Aku tak mau. Aku gak mau kelekmu itu deloken. Ibu, aku gak mau biasa. Enggak nganggo tembang. Busibu kula mboten purun. Busibu kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si yuyu kakak. Ya wis lek ora gelem, Mbok. Ya aja nesu tondo. Lah kok jarene sisane si yuyu kakang mbok ya ora ngerti lho ya. Coba kelenteng lainnya coba. Kelenteng ungu. Ya, Mbok. Langsung dua sekaligus sama kelenteng hijau. 3 sekalian tinggal sitok kancing. Dua aja dulu. Lah iki malah sisane tukang saron kabeh. Coba tak tarine anakku ya, Ngger. Korbane pembalung-pembalung lho iki. Putraku si ande-ande lumut. Tumuruna ana putri kang gawe-gawe. Putrine kang ayu rumane. Kelentengmu kelenteng ijo iku kang dadi asmane. Aku akan masih tetap dengan pendirianku. Coba Aku masih mencari gadis-gadis yang suci di dunia ini. coba dideleng dhisik. Cah kaya telek. Aku suci loh, Mas. Aku panas loh, Mas. Aku cantik loh. Lagi gelem aku iki. Aku suwe-suwe ya celomohan. Dijawab dhisik gelem. Ade-ade lumut ceritane awakmu ora gelem. Mening-mening ini gak gelem. Mas yo mending ceritane ndak gelem. Ande-ande lumut jamban ben kok pekok eram ta. Lah. Mosok api-api ngono gak gelem. Ceritane ndak gelem. Wih, eman-eman lho, Pak. Mas Eman yo ora gelem mangga ora gelem. Iya, tapi aku yang ngerti ya kuwi nganu bojone sing balung kok. Ndang dijawab. Busibu kula mboten purun.
ya wis tok kuwi lho. Aja kaya ngono ya, ande-ande lumut sik gorong pengen. Mbok ngangkel. Kula pokoke pengen dirabi kali Kang Mas Andal. Piye. Lah, iki ceritane gak Lho lek ra diterima minggir nduk sisane yuyu kongkong. Kaya bagus-bagus. Mbok, putramu kari pira to, Mbok? Iki garek satu klendeng pink. Klendeng eping. Inggih sih, Mbak. Lah nek iki lho apik tenan. Alah, kok iku jorok. Iki cerita sik ngenteni. Lah iki winginane tak DM ora dibales kok. Ilingan dam, ilingo. Iya ya bojoku. Bojomu sik cilik-cilik, anakmu meteng neh. Kualik. Kualik. Putraku si ande-ande lumut tuturun ana putri kanggagai putrine ayu rupane iku kang dadi asmane Klenteng pink jambon. Klenting pink. Iki lah sing jambon arane. Dhuwur nadane dam. Pusibu. Pusibu kula boten turu putih-putihku kula boten paling bodoh nanyang ayo ditane yuyu kangkang Mas, lek mabuk ning isor, Mas. Lek mabuk ning isor, Mas. Mbok jarekku lho, Mbok. Ben sumuk iramu. Nduk, Cahayu sepurane sing akeh ya, Nduk. Anakku sik durung pengen. Pripun to kok mboten pengen padahal kula niku nadyan to sisa tasik ses lho. Ya mongi aku iki ganteng-gantengi sak donya. Kabeh anu nek gak gelem lindur panggung ning isor ae ya. Alah. Iling-ilingan dam. Ya bojoku cek cilik-cilik anakku meteng nah. Aja dadi gelar hatimu ya, Anakku cek Nduk. cilik-cilik. Nggih pun nek ngoten. Kula tak balik mawon Mas ya kula niki ses ihi. Kula balik mawon bene kuwi bene wis karep. Lang mosok gak iso diralat ceritane. Ora iso. Sing iki apik. Ora iso. Aku tak nelpon bojoku. Panggah ra iso. Monggo. Paket atas nama Mbok Rondo Dadapan nggih. Betul, COD, Mbak. Nggih. Hei, Ju, Saju. Kowe iki dadi apa? Dadi apa? Kowe iki ngunggah-unggahi. Lah yo ngeterne iki lho. Iki taun piro? Sepuro Taun paket. piro kan COD? Unggah-unggah yuk paket. Kula nuwun. Lah iki mau kelep ning kali mare. Monggo. Iki kok ambu telek. Telek apa to? Saya bengi kok malah sing metu batang-batang tok. Oh iya telek Mbok. Iki kok ambu kaya ngene kok beda karo klenteng-klenteng. Kula anu tasih keluargane niki mboke niki nggih Mbok nggih. Gai, Lho, Duh, siapa lu? Siapa? Siapa kamu? ning Kakak. Mosok lali sampean? Endi? nih, makane nek jenengku. Wong ngurusi aku dhewe mumet kok wong akeh. Mbok. Niki nyuwun sewu, Mbok. Dugi kula kalian kadang kula niki badhe nderek ngunggah-ngunggahi Dimase Brewok menika. Kok Dimas Brewok? Apa nggih? Ande-ande lumut. Ade-ade lumut. Awakmu teko rene sakloron arep Nggih, ngunggah-ngunggah iki. Ngeterke dulur kula badhe nderek ngunggah-ngunggahi. Lah ning sing ayu-ayu kaya ngono mau ae ditolak ndanyo iki sing ambu taek. Lha bakal ditolak no. Jangan melihat orang itu dari ambunya. Lalu Abape. Masih durung karuan nek jabone elek iki terus atine ya elek ning kan dereng ngertos menika Dimase ande-ande lumut iki kok saged napa-napa mboten. iki sing arep ngunggah-ngunggahi sapa? Meniki Iki sapa? Menika. menika iki adoh nek cedhak Duh, meniki. cah ayu. Inggih, Mbak. Sampeyan sapa
jenenge? Kula Klenteng Kuning. Kelenteng kuning. Nggih. Kula Danong Melodi, Mbak. Sapa? Danong Melodi. Awakmu ngancani iki. Ngandani. Ning ngene ya, Nduk. Nggih. Iki kok bakal tak tari ande-ande lumut ning mengko yen ditolak awakmu aja dadi gelone atimu ya. Nggih. Ora apa-apa. Mboten. Kamu enggak sedih, Mboten. tidak sakit hati. Enggak. Enggak apa-apa tenan ya. Enggak apa-apa. Kae suara apa? Nah suarane motor. Yo omonganmu. Tapi sing niki mboten nglamar tenan to, Mbak? Mbak, sing nika mboten nglamar tenan to? Kae ngancani. Lah apa awakmu langsung milih kae? Kula bekasi nyimi-nyimi. Urun to pripun? Jenengan tarene riyen, Mbak. Tenangno hatimu dhisik ya, Nduk ya. Cah, sarjana wis ketemu rong. Putraku si ande-ande lumut. Saya tidak mau. Loh, karo klenteng kuning gak gelem. Tidak mau. Sampean ojo anu lho. Ceritane karo kelenteng kuning iki gelem. Oh, gelem to? Gelem. Oh, nggih. Bah, Aku megat emosi ya. Padahal iki mang mbok briefing tagak sih wis di briefing tapi ora ngrungokne kancane. Mas Lendang, masa enggak jadi? Iya ya. Alah, Ceritane kowe gelem karo kelenteng kuning. Jarimu nyidam. anu streamingnya paten ono sih Mas, bojoku ben gak delok. Ora lep kok. Gak lep to? Iya Kakang ra metune to iki mau. Dijawab. Busipu kula ingin urung. Busipu kula kersa muda. Kok kang kula suwung. Mas yo kuwi dioret-oret ditelek nanging dikosok isih gurih. Kula dados kami tuwa. Loh, Mas sampe dadi apa, Mas? Apa? Sampe dadi apa? Iki wis gelem. Wis gelem. Yo Ya aku wis gelem mosok. Ceritane yen wis gelem kelenteng kuning iki Badar Dewi Sekartaji. Wah, yen mengkono dina iki. Kowe nyedak. Kelenteng Aku kuning. ora bakal samar, aku ora bakal keling-kelingan karo bentuke wujude apa wae paribasan pedhot ana ing gunung kang nutupi aku tetep ngenali karo sliramu Bintang Asporo jalukane. mosok nganggo klambi kurang ketemu ya Alah wis ngono ae lho. Lah malah apik lho, ngene kaya nek radio Putra. Kelenteng kuning Badar Dewi Sekartaji, ande-ande lumut Panji Asporo bangun. aku ora samar yen kowe Dewi Sekartaji galuh condro kirana wong Injil Kang Panji Mas. Asmoro bangun. ora apa Aku Panji Tekoran. Ora ini. Kang Mas. Adewe wis gak cetuk akhirnya cetuk tenan ya Mas. Jamari. Jadi habis ini kita pulang kemana? Yo balik. bariki awak dhewe Yo baline Rembang, bojone lagi bar peteng kok. Aku rong terus jago. diomongne awak dhewe Bali ana ing Kadipaten wong loro mangun wisma supaya awak dhewe bahagia selama-lamanya wong Langsung suwe. wong ayu tresna kinarya Inilah dia cerita yang tidak mungkin. Perempuannya sangat cantik. Coba kayak gini. Yuk, tiga dokumen. Mas,
Mboke dipangan bareng-bareng ya. Berapa